tips cepet move on habis ditinggal pacar, guys. Jangan sedih, patah hati yo. Perkara iki akeh dialami dening saperangane gedhe wong urip nalika isih enom. Tentune ora ana kang pengin ngalami bab kasebut senajan wis ngumpukara kanggo dicegah. Awak terus lemes, aras-arasan urip, uring-uringan, rasane jagat iki peteng, urip kok ora ana gunane. Angel-angel, piye to iki? Kok gedeng aku. Terus, piye carane, guys? Supaya ora kebablasan ati sedih gara-gara dipetot pacar. Aku duwe cara sing manjur kanggo sliramu kabeh sing lagi diputus pacar. Sing cepet move on. Piye carane? Ayo disimak bareng-bareng. Siji, aja nahan rasa sedih sing kenemenen. Ora ana salahe menawa kowe pengen bersedih, nangis, utawa meluapkan kaping rusulamu. Aja tau njajal kanggo menahan bab-bab kasebut, amarga malah bisa nyiksa awak. Gak apa-apa meluapkan emosine, nanging aja nganti keluihen, nganti meloro diri lan wong liya. Ora sak jeke wong iku sedih terus. Waktu bengi bakal ganti awan, udan mesti ana terangi. Yang lagi susah lan sedih, elingo, sedih lo maneh, bakal ganti seneng. Gumantung awake dhewe, olehe usaha nglalekne kesedihan mau. Ngono lho, guys. Loro, mutusake kabeh komunikasi, ngenani dheweke menawa diperlake. Menawa pancen kowe ngrasa angel kanggo nampa mantan dadi kanca, mula ora ana salahe menawa pengin mutusake kabeh jaringan komunikasi ngenani dheweke. Cara mau diarep-arep iso nggih perasaan loro atimu dadi pulih kanthi alon. Kowe oleh njajal ngurangi kabeh hubungan komunikasi menawa pancen dirasa bab kasebut gawe kowe iso nglalekake. Aja maksa diri menawa pancen kowe durung siap. Iso-iso, atimu mungko malah ajur, guys. Lalu, golek wong kang bener kanggo curhat. Kowe, uga ora tansah kudu bersikap tertutup ngadepi perkara iki. Ora masalah, kowe cerita marah wong kang iso dipercaya. Golek wong sing bener kanggo cerita. Menawa pancen kowe mbutuhake, papan kanggo mudha rasa, cara kasebut arep membantumu kanggo ngrasa luwih apik maneh. Wong mau biasane umure luwih tuwa timbang awakmu. Sing penting, aja cerita karo adikmu ya, guys. Iso-iso kowe malah diguyu. Papat, mandek olehe menyalahkan diri sendiri. Kabeh bab kang wis liwat, biarkanlah tetap liwat. Ora usah jajal kanggo mengulangi utawa malah nyalahke awakmu dhewe. Untunge apa nyalahne diri sendiri? Tumindak nyalahke diri, kasunyatan ora arep iso gawe solusi apa-apa. Saben uang, mesti duwe lelakon dhewe-dhewe, klebu awakmu. Jagat iki jembar, dunya iki luas. Ilang siji, sing akeh sing ngenteni. Ayo cepet gumregah. Bangkit, guys. Tatap masa depan dengan senyuman. Limo, ngupokoro kanggo gawe urip kang luwih apik. Sawise patah hati, ono kang wigati banget mergo kegagalan cinta iki. Yaiku, ngenani kepriye kowe oleh nampa kabeh kegagalan mau. Senajan bab kasebut pahit, bahkan pahit banget. Mungkuli pahitnya jamu gunung kates, tapi kowe uga iso bersyukur. Alhamdulillah pedote saiki, umpama pedote besok nyawis dadi bojomu, malah ciloko pindho. Kowe kudu mampu gawe swasana kang apik kanggo awakmu. Sing akhire kowe tumbuh dadi pribadi kang luwih apik. Langkah kasebut yaiku cara paling apik kanggo move on. Tentune, nampa patah hati iku ora kesegampang kaya sing dipikirake.
Mula, ayo guys, tetap mikir sehat lan bersyukur kanggo apa kang wis awake lalui. Muga-muga cepat move on lan cepat kembali yo guys. Pesto manut aku. Menak-menak. Wis yo guys, matur nuwun. Gelem mampir lan mirsani channelku. Aja lali di subscribe, like, and comment. Ketemu maneh ing perkara liyane nih.